Halo teman-teman, perkenalkan nama saya Mia Putri Linda, saya perwakilan Lomba Tembang Kreasi dari kelas 9E. Selamat menyaksikan. Litar kuto cile sing kawentar edi peni gunung kelut sing ayomi. Litar jaman Jepang nate gembar peta bronta sing dipimpin Supriyati. Litar nyimpen awuni sang noto mojo pahit ning candi penataran. Litar nyimpen layone Bung Karno proklamator lan presiden kang kapisan. Ono cerita jare patih Gajah Mada ingkang bisa nyawijikne Nuswantara lan uga Bung Karno sing kondang kaloka ening tlatah Litar lahir cilik mula. Ora mukal Litar dadi kembang lambe, ora mukal ake sing podo nyatane. Ento geni murup ake semangate, ento banyu nukul ake patriote. Yuk konco ninggi se kemiro anglerap-lerap banyune segoro Anglia numpak prau layar ing dina minggu ke pariwisata. Jebol wis sore witing kelopo katon ngawi-awi prayogane becik balik wae dene seso-eso.